Catur dumateng yusange nggih kanggo bilih wonten wekdal kepalang badhe atur sumbang nggih bawa Sarandana pun dumateng para pamirsa sedaya mrigipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan perangkat sedayanipun mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahane Gusti ingkang Maha Agung. Allah wong kene omong kok semangat iki lho. Itu betul. Hitung-hitungi luwe ya. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukorejo, Ponorogo. Assalamualaikum Mbak saya. Waalaikumsalam. Nyuwun gending kepilih tinggal Krisna saking gunung. Bapak Lurah Sukosari, lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika riyen nate nimbali sakonco. Isih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending slendak sutra kuning kaliyan kembang kopi. Kula aturake dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekak semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Fatin guys. Nggih. Dalu busange niki saking kula Sayuti nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bu Kesi nggih suwon. Suwun. Tulisane SUWON suwon. Berarti nek kunikone lakol kae. Nggih. Colot. Tulisane yo CULOT. Hari siji. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Dalu niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending kepilih kalian kembang rawe Romo Gedruk niki rata-rata sampai gunung Monggo jenenge pas salah sukun jeneng sedoyo lho cutene bos aku sing gagal sih yuk kae aku gendongan ora lho sampe ki lan dhewe piye yo pas iki mbok yo gawe sedang lho apa lho ndera ngomong nyatane yo kok Kuat empet kok. Kok ora mah itu sama. lah nak oksigenmu dhewe jare blono kesen sing kembang utawa sing bawa Mbak Ati sing dilek gendenan wong loro Mas kritik dhisik oke coba dan saling melengkapi. Iya. Dagelan kita iki karo mati. Aku abot tenan lho yakin bobotku 70 muncul lho. Kok iso ning bola-bali iki ra luar biasa lho. Biasane nek ndowon 150 kok Mas. Wis sik ndung-ndung kok. Kita anu Mas, nyusake lagu rambutan. Niki coba aku iki. Anu le, perjalanan nyusake modele. Anu, keren. Kuwi paling mudah yo kudu ngerti saithik lho piye karepe iki piye. Nih, mbok. Ini lha apa ya? Lah, bocah iki mesake lha dhewe. Bapakane wong ning ngendi juga. Lah iya. Ini sama nih. Oke. Ya iki, Bro. Oh iki. Ini orang dhewe malah. Iki lho sani-sanine kaya tombol lho iki. Paling dah mulatu tok. Ngene kok ombe. Nek aku lu ngimbangi lah ini lah. Kandeng bang mobil saya dilek. Oke. Oh, sudah seperti aku mau malah tadi butuh bos. Bos tuh 70. itu butuh dulu sanggup lima. Aku lihat punya Oh, berarti ini mau belum seberapa
Masih oke ya? Oke. Dia malah merosot memang. Ya. Yen raja wong karo Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangat. Penak mulai. kurang rasa. Tunduk kosong Mas. Pisang Mas untuk. Nah ini baru Kamu pas. saya gadul. Apanya? Hati kok gadul-gadul. Mulanya gak perlu mak klotok-klotok ini. Teh, kok klutuk-klutuk. Jadi mau klotok. Ya Pak, klutuk apa? Pok. Coba. Ya. Oh iya. Enak ini. Nggih. Alus alus. Bisa lah nyanyi-nyanyi masar. Oh iya. Orang pasti kali ngomong kuwi lho. Alus. Kayak gimana Pak ya? Ya dah, tonton. Di, tuh. Rapas. Masa kewenangan? Ini lho koyo aku ini lho jajare kata-kata. Iya. Ayo, iya. Ayo, Ambil dulu. Yo sih kok. Itu sih berlangsung melek kok. Gua tak olah kali ini. lah umur sekarang sithik Gua sedih loh. Fotonya ini. Bener aku blok. bener kok tak ganjil to, Dik. Piye? Udah kowe. Duit berapa Mas? Iki didok mochi. Aku bilang mochimu Mas. Iki kudu mati lho. Apa? Seci. Coba. Wis. Kok nyake to? Ayo.
aku. Dan apa ki halus iso kaya ngono pelae lho. Jalan apa ini kadung tahu telek ini. Aku takut. Melu. Ini melu. Para mlebu iki. Coba. Kalian enggak kasih. Ayo. Agak Lho suka sari. suka sari ya. Mangan roti. Mangan roti. Aku dibalasnya loh mas. Mangan roti kena busi. Usah ngade. Sudah bayar pak. Sudah. Mangan roti. Entek limo. Mugi warga mekar. Langsung kan. Kok saya utang wong. Ini kita dia tahu kocok ini. Iki ngono. Kok langsung mekar. Iki ngono kudu mekar iki ngono sari. Mekar sari. Suka sate. Suka sari mekar sari. Iya padahal jenis. Mugi warga suka sari. Mekar. Panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang lagi kula ning Sumarata. Yai Sukasari uripe tambah mulya. Allah. Rasa juga dhuwur. Allahumma Wis duwe kureran. aku nada tinggi to, Pak. Lho iki tenan ora dhuwur ngono. Tawari. Ayo. Esuk enjing, So enjing sore sonten. sore sonten. Terus dhewe Kula benceng bayar pinten. aja mbok pikir ya. Nandur pari ditaleni kawat. Warga masyarakat Sukasari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha jare. Kau wis Panas udan aling-aling gue ngomel. capek gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukasari tambah barokah. Kamu terus jadi Arti jelas ini. oh rasa susuk benangkapne.
guna riyen Kak Tatin. Oke. Niki